Resang ku mengasto penyok penolong pel terbeda sang ku ngetruk bumi kapek tiko anim balik tiring poro kadang putuk ikan tajin lega wadrik sasono pusono kang sami lupa pak pomrek papan bak berdarat jauh thank you.
Iya. Lapa. Wah, rokok. Rokok Savoyo. Putro. Sapa bisa aranono iki jenenge apa aduh enak rasane lagi kumuro saking bantaraning negeri ong engkang balakasma
Prabu sana anil Lira Surya Wedalira saking sajrone tirasa madangi cekakak kok mungo anem sak pucak pucuke mukir marap babatan sumirake kana sorotin Surya mega kelawan gunung gunung Nuwun inggih para kathah sedaya priya kagem telu tindak satu pinematan menika kembar ketining para kathah putra kembaraken kutuk pangcacu menep tenem sak kembaran Ika ngotor panglipur, ngotor yang siang menikah kata sepetiki prahibun, kita samargo ngotor akan suka binara. Suka kemerasan ingat atas titik penaripun pagederan, lalu kita makatan lopen kita samargo nyewun tungo pangestu. Mungkin akan dipetining para kajak putra ngotor panglipur, Ika sangketo pinanggih rahayu kalis saking saltikol ing pasong. Para tanto morogo sabiya putra lemak soroma kita ing paris. Baya! Siap siaga. Oh,
ati semu ati tak takoni nanging kabeh padha ra ngerteni nyuwun tunggu pangestu mangga dipun tening para kadang putra ngatur panglipur ingkang saget pinanggih rahayu kalih saking sabikala sejatining rasa sak gondo sak rasa sak jiwa sak roko kalih saking sabikala Thank you.
Thank you.
Sopine londo ora kena saiki ya besok-besok tak enteni yen wis dadi londo ana apa tenan ana apa tenan napong kowe kowe sing marahi ngono apa piye ngono apa piye aku ngono